tamu yang mengangkat harum nama kota Ngawi sapa Cak Yudo karo Cak Mondol. Wah, ngono. Ya diaturi munggah panggung. Diaturi munggah panggung ini Cak Yudo dan Cak Mondol. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal. Monggo Cak Yudo. Suwe ora jamu pisan godhong telo. Suwe ra ketemu pisan karo Cak Yudo. Alhamdulillah. Godhong telo rasane pahit ketemu karo Cak Yudo karo Ki Dalang Sigit. Alhamdulillah. Pahit-pahit godhonge kemangi ketemu karo Pak Sigit neng alun-alun Ngawi. Alhamdulillah. Nek sampean percaya aku saged. Dagelan intelektual kon parikan spontanitas iso. Spontan cerdas saged. Bareng niki Dabil kasut blekok moncrot. Kira sampai moncrot, Pak. Lah opo, Ndol? Nggih namung cemet ngono tok. Ya rada mrene lah awakmu ki ben kesorot lampu. Masyarakat Ngawi ben pirsa sapa ya dagelane sing rupane kaya kijing. Kijing ku kijing mbokmu. Ya ora oleh nesu kuwi lho didangu karo Pak Sigit. Awakmu kan ya asli putra daerah saka Ngawi. Iso parikan ke Cak Yudo karo aku saut-sautan ngono ora? Iso apa ora? Ya jajal nek iso. Nggih. Enek roti nang dhuwur gendeng. Weh, artine Pak Bupati rokoke dereng. Wong edan. Cengengesan lho rumasaku. Mbok nek gawe parikan ki sing ana maknane paling ora kaya aku ngene iki lho. Piye? Ngetok kayu digawe papan. Papan jati asli dari Jakarta. Dirgahayu Ngawi yang ke-668. Semoga jaya sepanjang masa. Wah. Ngene, pinter canggih. Kowe ora paham kok marai Kabupaten Ngawi hebat Mas Sigit. Nggih leres. Masyarakat Ngawi ibarate kaya diujo, ibarate kaya ora leren hiburan wonten ing alun-alun Ngawi. Wah leres menika. Milai kala mben ketoprak saking kanca-kanca pepadi Kabupaten Ngawi. Kanca-kanca dalang do ketoprak. Benjing tesih ketoprak kanca-kanca permadani. Wah luar biasa. Kirab budaya keliling kota. Masyarakat mirsani nggih kathah. Wonten pameran Tosanaji. Pameran keris. Lah niki keri sitok kerise iki. Apa? Oh cangkem tak kira keris. Cangkeme padakno keris. Niki lah dalu punika nggih hebat luar biasa ngrawuhke panjenengan Ki Sigit Arianto dalang kondang dari Kabupaten Rembang yang sudah mendunia dan sudah melegenda. Aku 1-0 karo kowe Cak Yudo. Pripun? Sampean kan Ngawi aku Rembang. Nggih. Hari jadi Ngawi. Sampean
Mriki. Aku ning kene. Nggih. Arep jadi Rembang mesti kula genti mrika. Ora wong Rembang sepi ora ana apa-apa. Kono ya jolang kowe kok. Ya ora apa-apa ngono. Ya sampean sing pindah mriki mawon. Mboten ya somben nek ana Titi Wanci sing prayoga. Luar biasa saestu panjenengan pirsani guyub rukune warga masyarakat Ngawi. Tiada tandingnya. Tiada tanding mirsani pagelaran wayang kulit kabeh padha lenggah. Tolok ukur seprovinsi Jawa Timur. Tolok ukur Jawa Timur duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, tidak membeda-bedakan kasta walaupun kuwi pangkate dhuwur kabeh ya padha lenggah. Siap. Niku menandakan kekompakan dan keguyub kerukunan. Neng daerah liya mboten enten lho Pak Sigit kados ngeten niki. Mboten enten. Daerah liya isok karo tangga gak gelem nyopo. Heeh. Karo dulur wis gak gelem akur. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku ceret lho mencret niku. Bayu. Tapi nek masyarakat mriki jenengan pirsani hebat ta. Niki mengke ngantos dugi enjing, malah kepara enten sing mboten wangsul. Lho sebabe. Gak duwe omah kok. Masa sampe ra ndi omah. Wah niki nggih patut tinulat dalam rangka hari jadi yang ke-668. Matur nuwun kali Pak Bupati, Pak Wakil Bupati. Nggih duwi tunggal panjenenganipun Mas Oni, Mas Antok menika Nggih. apa itu termasuk duwi tunggal. Nggih. Dua yang menjadi satu. Satu tujuannya membangun Kabupaten Ngawi supaya tumbuh berdaya dan berbudaya. Nah, sing penting niku ngoten. Nggih, leres. Wong niku harus mempunyai berdaya, kemandirian. Orang itu harus mempunyai berdaya saing yang tinggi. Betul, betul. Ora aja njagakne nek kowe njagakne dagelan tok. Njagakne seniman tok ya nggih mboten ngoten nggih Pak nggih. Nggih. Wong kuwi kudu tekun. Sapa sing tekun bakal ketekan, sing temen mesti bakal tinemu. Aja lumuh ngangsu kawruh, aja sungkan golek pengalaman. Paling ora awake dhewe iki aja mung jagakne dadi seniman. Budidaya kudu obah, kudu gemregah. Kaya aku contone Piye kowe? ndagel prei mboten bingung kula. Lah pripun sambene apa Cak Yuda? Lho mboten ngertos sampean kula. Mboten. Kula sakmenika buka pijat refleksi. Wah. Lanipun menika ya sinambi karo tak umukne, tak pamerne, sinambi promo warga Ngawi sing lara, sing gerah, mbok tenggen kula merga kula sakniki buka pijat refleksi. Weh lah. Ngarep omah kula bar tulis gede. Tulisannya apa? Panti pijat moro jengat. Wong mesti tertarik, lagi ndelok judule, lagi ndelok tulisane panti pijat moro jengat. Wong wis mesti kagum kalih niku. Nggih, nggih percaya. Segala macam lara tak atasi musuh aku. Masa Ya iya no. misale Apa? Misale tukang ngendang, Tukang kendangnya apa? tangane loro, Keseliu. kesliu, Sing tengen apa sing kiwa? sing tengen. Ya langsung ae to tangan tengen dicandak pijeti nil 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 plurut mak serut terus didilat. Sing marai mandi mergo dilatanku, ilatku ki mengandung rajah kala cakra. Mari niku. Mari dengan seketika wong mergo saka lidah mengandung kala cakra, Pak. Upamane Napa, Mas? sirah kula mumet, sirah mumet. Sirah mumet. Nggih. Berarti sing mumet lah Migren, sirah. migren. Migren berarti kan nggon sirah. Nggih, sirah. Langsung sirah dicandak, pijeti nil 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 urut mak serut terus didilat. Mesti waras seketika mergo dilatanku mengandung rajah kala cakra. Lah nek misale bal-balan terus sikile kesleo, Sing kiwa apa sing tengen? sing tengen. Sikil tengen candak cek pijeti nil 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 plurut serut didilat. Mari mergo saka dilatanku. Awit duweni rajah. Kala cakra. Lah nek upamane aku lara hernia. Lara napa, Pak? Hernia. Umpamane sing keselio tangane ya, iki tangane dipijet nil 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 plurut rut didilat belet mari. Sirah ya nil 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 plurut rut dilat mari belet mari. Nggih. Aku lho lara hernia. Lah umpamane nek keselio tangane niku lah nil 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 plurut rut didilat belet ngono ya. Nil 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 plurut rut didilat belet mari, Pak. Lah nek aku ki lho Lara napa? hernia. Tangane pemane. Eh, Lah iki jane ngiso apa ora to?
Lah aku nek hernia urung lulus kok aku. Lah nek mondol Kowe ngerti. paham. Ana mbok umukno nang kene. Lho, kowe berarti paham masalah hernia. Halalan hernia paham lho Ini Mas. penyakit gawat lho, angel lho tambanane. Aku urung sempat nil apa meneh ndilat aku urung tau nek hernia. Angel perkara kowe ra pelajari. Kowe ngerti penyakit hernia, kowe iso nambani Iso. resepe apa ndol? Resepe esuk nggodhoko banyu panas. Weh. Godhog banyu panas, Banyu panas. Terus? kowe uyah grosok sak gegem. uyah grosok sak gegem. Plungno. Plung. Plung. Panas esuk, ketok. heeh. Esuk dioserne. Sore Sore dioserne. genep pirang dina wi? Genep enek 2 minggu, Mas. Waras mesti. Ora. Lah terus Dadi ndok asin. Wong edan. cengengesan iki kok iso. Bangunipun dalu menika remen sangat. Sembanggun Remen. kali Pak Bupati, Pak Wakil Lho. Bupati, panitia sedaya para Nggih, Kabupaten. Forkopimda malah sedaya OPD jajaran camat, kepala desa sedaya sami rawuh nyengkuyung pagelaran dalu punika Pak Sigit. Nggih, leres, Wong Ngawi leres. niku berdaya ya berbudaya. Budaya. Ora empeh-empeh wong jenenge Ngawi. Ngawi kuwi saka tembung ngawiti. Ngawiti. Ngawi iki saka tembung ngawiyat. Ngawiti iki tegese mulai, ngawiyat kuwi tegese dhuwur. Sapa sing wiwit saka Kabupaten Ngawi insyaallah bakal mumbul dhuwur Kuncara Hanjayeng Bawana. Niku Amin. Kabupaten Ngawi. Padake sembarangan kok kowe iki. Awake dhewe cah Ngawi kok. Mulane ya nuwun sewu, kaya Pak Sigit iki termasuk dalang pilihan. Pilihan. Pilihan apa? Lah ya Pak Sigit pancen dalang pilihan. Pilihan apa? Pilihan terakhir. Ya ora ngono. Maksud iki pilihan iki dipilih kanggo warga masyarakat Ngawi mergo ngerti kualitas dan kuantitas Pak Sigit. S2 lho ki. Diluk maneh wis apa kuwi jenenge magister dek iki S2. Oh, S2. Doktor nek Pak Antok sampun doktor disertasi doktor. Sekedap malih Pak Mas Bupati, Bupati. nggih, dokter. Dokter. Pak Sigit niku ya doktor honore kaos. Niku mengke Pak Sigit doktor honore kaos. Honor kausa. Niku hebat mulane dipilih malam hari ini sebagai dalang. Dalang iki penggawean sing abot kok mbok paido kowe Wah, iki. gini kowe maido aku ndol. Paido. Lah abote dalang apa ngangkati gamelan? Apa masang panggung? Apa nata debok? Lho, ora Kok perkara nyabot? nganu ndol. Ora perkara masang gamelan nata panggung. Aku iki abot suwengi iki aku nyuwara terus. Lah wong sindene apa ya bisi wong sindene nyuwara teko esuk. Enggak tegese melek teko pada esuk ngono lho. Yagane apa turu? Wong yagane ya melek teko esuk. Kok muni abote dalang ya ora ngangkati gamelan, ora nata panggung, ora masang tebok, teko-teko lho kari lungguh niku. Cek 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 cek. Ngono lho 80 dinyang ra entuk. Gila, iki ya Allah Gusti. Ngono kok muni abot. Abot ya dalang kuwi abot. Alah kok muni abot teko-teko kari lungguh 80 dinyang ra oleh. Sing alah bocah nek gak paham ya ngono iki lho. Maksude abote dalang iki kok ora ngangkati gamelan, nata debok ora ngono kuwi sing Jelaske to, dikarepne. jelaske Cak Yudo. Tanggung jawab seorang dalang kuwi abot. Pagelaran malam hari ini sukses dan tidaknya kuwi lho tergantung Pak Sigit, tergantung dalang. Ngono lho cah kucluk. Alah ya ora. Lho, iya, mergo posisiku ki sebagai konduktor ning ngarep sing mimpin kanca-kanca. Alah, suksesnya pagelaran bengi iki ora perkara Pak Sigit, ora perkara dalang. Lah suksesnya pagelaran malam hari ini lho tergantung apa? Tergantung genset. Loh, enek dalange, enek yogane, enek sindene, ora enek gensete. Apa arep garingan? Pedhot gorokane no Mas. Dol. Tak sekakne kuwi. Pertunjukan malam ini sukses ora mergo genset. Lah, Ning mergo solar. Lah iki aku setuju aku. Ana gensete ora ana solare. Mau isi apa? Banyu peceren. Biar ora kowe. Solar wis angel golek-golekane. Bengi iki iso sukses ora solar. Sing penting ya ora solar tok. Lah apa? Sing penting pom. Enek solare, ora enek pome. Lah arep tuku nang ndi? Ngene bakul Lombok, ora enek Mas. Iya. Berarti sing penting apa? Berarti sing penting Sing penting pom. nek ngono sing penting ora pom. Lah apa? Sing penting lemah utawa bumi. Nek gak enek lemah, mbok encepne ndi pommu, Mas? Mok deke pondasi ning ndi? Ah, lemah bumi wi penting.
Sing penting ora lemah ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Wis kok iso langsung mbak jujuk merono ae. Slendra sanga saja. Nandang rono yo engke-engke lan tok. Iki lho slindri sanga. Apa? Presidene tanjangi. Oh siap-siap, monggo-monggo. Mumpung disiapi kok sing mbok senengi sing di. Ah, menika cobi nomor setunggal kali 3 Mbak Eni rumiyin sing wis putu loro. Alah nineh. Kok nineh piye? Kok petuk karo ni to Lah bengi. beli aku petuk ni. Seleramu ketoke ni. Nah, ayo Jumlah Mbak Eni. Allahumma sholli wa Salim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Ilmillahi sholatan Daimatan bidawami mulkilahi Tonggo ati Iku lima ing warnane yang sepisan maca Quran sakanane tapi pintu surat pemilah kono Tapi wong kang saleh kumpulana kaping papat Kudu weton ingkang luwe kaping lima Zikir wengi ingkang suwe sakabeh sapa bisa antakoni insyaallah Gusti Allah ijabah. Sugeng dalu Mbak Eni Wulandari. Dalu Mbak Limbuk Yong Jange. Alhamdulillah pakurmatan kanca-kanca cakran ningrat saged sowan wonten Kutha Ngawi. Alun-alun Ngawi. Sangat nembe niki tekan alun-alun Ngawi. Nggih. Menika ambal warsa utawi ulang tahun yang ke-668 mengucapkan menapa panjenengan Mbak Eni? Mugi-mugi Kutha Ngawi Nggih. tansah pinayungan dening pangeran. Amin. Antuk berkah kutane maju. Amin. Rakyate guyub rukun. Amin. Nggih pokoke sukses selalu tambah jaya. Amin. Hebat. Iki lho awakmu ketemu ni ki lho. Awake dhewe iki kaya kejugrukan Gunung Sari kaloberan Segara Madu. Ketemu karo wanita ayu rupane mbranyak pasemone jan kimplah-kimplah kaya duduh gule. Yah, yen disawang ketok. Piye lho Mas Mondo? Bejo ki ora kaya wong, nek cilaka ki ya ora kaya wong. Ning nyatane bengi iki kowe kebebjan ketemu karo gendaanmu ya ora. Kaya kendaan lho iki. Lah apa tandal? Wong wis ana anake barang kok Wah, wis 10 tahun ra duwe anak karo iki kok. Lah kok iso 10 tahun ra duwe anak iki lho perkarane apa? Ya perkara aku mbiyen iki Ngembat ilmu. ngembat ilmu. Ilmu apa? Ilmu lembu sekilan. kok lembu sekali. Oh, perkara ilmu lembu sekilane kok 10 tahun ra duwe anak, ilmu lembu sekilan kan ya apik to. Nggo jotosan nggo gelut kan ya Ya apik. apik, aku tahu to. Gelut ning terminal. Heeh. Ditonyo wong. Ketoke Yes, ketoke kena. Ketoke kena. Lah tapi Kurang sekilan. mergo aji Lembu sekilan. lah winginane ning alun-alun enek wong nggawa parang kan. Enak wong nggo parang, aku diparani bacok. Wah, ketoke kena. Ketoke kena. Lah tapi Ya kurang sekilan. Wah, degdoyo lah kowe tenan. omah-omah 10 tahun kok gak duwe anak. Ya mergo aji lembu sekilan kuwi to. Lah pas bar dadi manten to. Heh. Malam pertama. Tak pas ning ketoke pas. Lah tibake. Lah bak ya kurang sekilan. Wong edan. Lah ngono iki mbok takokne Mimpi kok, nek masalah 10 tahun gak duwe anak mbok takok karo aku. Lho kowe duwe resepe to? Aku duwe resepe. Resepe Piye piye Mas? resepe? Gampang cara Jawa, cara alternatif. Wong kok rumah tangga suwe gak duwe keturunan gawa ning nggonku. Diurut. Oh, dipijat. Pijatanmu ya dipijet nil. Mboten Mas, mboten diurut, mboten. Diurut dipijet. iki piye tegese? Maksudnya diurut iki baraku terus sampean, terus tukang kendang, terus tukang son, tukang syuting lah. Salah situ enak Mas. sing nyantol. Genep. Iku ora diurut. Lah napa? Digilir. Genep Padake seminggu apa? ya remuk bojoku. Wong kok iso ketemu karo Mbak Eni, piye perasaanmu Mas Piye, Mondol? Mas? Sepet-sepet sawune entah, Dimpet-pet wis ra betah. pecute diseblakne. Wis kebajet kapakne. Ah, deg
Degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. degane kambil gading. Bejane sing iso nyanding. Bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wonge ra pengin ngetok. Lencir kuning merakati. Sapa wonge ra pengen nyipok. Iya iso nyipok lho sampean. Ini model ini dicipok muni lho. Muni piye? Muni mak puk. Coba Mbak Eni karo Mas Mondol gandrung. Ojo nganti kalah karo Kowe ra ketemu. Ketoprak ngarep. Piye rasane? Rasane atimu piye lho, Mas? Atiku rasane wis pirang-pirang dina ki rasa kepenuk karo awakmu. Kepethuk. Kepethuk. Ora kepethuk awakmu. Kangen ngono ya. Kangen ki mumung ketemu ning alun-alun Ngawi. Cara menungsane kangen ngono ya. Ya jelas kangen wong jenenge menungso kok iso. Iki bengi iki awake menungso ndek ben kethek. Ya biyen ya menungso, saiki ya menungso. Menungso ki ya nganggo kangen. Ya piye carane nek kangen? Slendro. Slendro songo. Tindingane jajal ya Neng pinter. nong nong nene nene nano yo. Iso nek raga. Sinebut pahlawan putri. Ya Allah, ya Allah, gemes aku. Alah. Aja ngono to. Kok iya pinter suarane kok ya apik. Tak bales lho iku. Kene iki keri. Lah piye lho jenenge wong gemes kok, Mas? Nek gemes yo liyane kono aja kono. Lah terus endi? Tak bales aku yo gampang gemes. Tak bales lho. Mbok ya dibales. Nggone kae lho sing dibales sih nggone kae kok iso malah nggonku mbok ngenekne. Kayo rawani. Lah nyapa? Dilindungi badan hukum. Apa badan hukum? BH. Modele kok Kowe iso. berarti ya wah ya iso gandrung nembang barang. Lho cah. Suarane ya apik lho. Apik suarane, raine sing elek. Ya nek pengen apik dicet no Mas. Dicat terus digawe Warna-warni. kembang. Warna-warni koyo pelangi kae. Ya Pak. Sriuning mustika tuban. Alah, kok iso tekan. Kok malah Jula-juli lho. iki lho. Sri Huning Mustika tu ngono lho. Medun. Medun. Pramunggah. Sriuning mustika Tuhan. Tuban kok. Tuban. Tuhan. Kok Tuhan? Iki dagelan siji iki kok rumah saku goblok permanen. Goblok. Kok goblok piye to? Tuban kok Tuhan. Wong Tuban ki ya sing nyembah Tuhan. Oh iya. Oh, Wah. wong ayu, coba tiga wong ayu. Wong ayu. Gegantilane atiku. Gegantilane atiku kesrimpet untu aku. Kados pundi Batang Mas wong kakus pepujane ati. Aku ora kakus. Lah apa Mas? Nanging jumbleng. Wong bagus Wong kok. bagus kok kakus. Lah rupane ngono kok. Mara gage cakta marapun Injih, Kakang Kang Yayi. Mas. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan Eh. kene. Hehehe. Makam Keputren. Taman Keputren, makam pahlawan. Taman Keputren. Mendembokmu kuwi kok iso. Lah yo Taman Keputren. Ana ing Taman Kaputren kene siramu bakal tak rungrum tak senengke atimu Yayi. Izin apa estu Kang Mas? Bambangan iki guyune ora akeh-akeh. Sithik-sithik ae. Guyune ping 4 wis cukup ketok wibawa kaya aktor Guyu yo ketoprak. kleru. Ya sakjane bakal tak muktekke wong ayu. Wis ping 4 ae. Ngono ae. Ora usah akeh. Bakal tak mulyake uripmu Yayi. Ora usah Ya, ditung Dadak dadak diitung Ora ngene diitung iso. nganggo driji ngono kuwi. Mula kowe aja sumelang. Injih Kang Mas. Tresnaku marang siramu ora kena digambarake. Yayi, apa kowe gelem tak Alah. Oh iso. Mbok paling ora ki kok ngene lho tak wenehi contoh mustikaning jagat. Tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilana memani ing netra ora ana liya kejaba ya mung sliramu wong ayu. Iki tenan jare. Lho ya. Terus sing wedok bar dijawil janggute terbanek ketoprak iki lho. Kok ya aja ngono to Kang Mas iki lho.
Iki tenan ya wong ayu bebasan tepung gelang anggonku ngupadi ora ana wanita kejaba mung sliramu iki tenan jare. Iki pirsani tiyang kata lho, iki lho. Ora piye ngene pura kowe, Dak. Yayi, Kados pundi? iki tenan jare. Iki lho. Yayi, Kang Mas. tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Iki tenan jare. Iki lho. Yayi, Injih. pirang-pirang dina iki aku mung tansah kelingan sliramu. Iki tenan jare. Nan iki lho. Kok banter. Banter. Alon-alon bae. Wene sesemak jelek. Wong edan. Coba Mbak Eni sing nembang. Genti aku kepengin midhangetake. Aku kepengin midhangetke swaramu, Yayi. Mas. Putra Kanjeng Sira. Serasi. Serasi. Lawe. Badhe tindak pundi Mbak Eni? Iki ajeng buak batang, Mas. Hatang untuk pecah kuwi. Aja nesu. Pak Lah, Sigit masa- ya ngono kok iso. Mbak ngene lho, Mbak umpamane kaya aku mlaku wong loro badhe teng Meti Mas Yuda ngono kan ya penak. Iya, ya. Entang. Badhe tindak pundi Mas Yuda? Niki lho nyontekne mbae niki. Malah nyuntikne mbae sita gak batang. Wong ya ora oleh nesu, ben Ya ora rada sikak nesu iki ngono lho dicopot lho. kuwi. Lah dalang ngene lho. Wong Adem lho, Dong. Ya sira iso kempling. Iso silau ngene. tak ganjel ngene lho. Ben ketok le wangun ben ora ketok sesek. Aduh. Sip wis. Kaya Puntadewa lho kowe. Yayi Werkudara. Ya ora Ira-ira. ngono. Iki sing diganjel sing ngarep lho, Mas. Oh sing ngarep. Ngarep Jaluke bae. sing ngarep nggih nuwun sewu nuwun sewu nggih pancen ya. Mripate ketarik mung Elastis gasipun menika kan saged. Kono njaluke sing ngarep. sing ngarep. Ah ngeten lak sae. Wah. Nek iso mudan-mudanan aman, lambe ra teles, irung ra teles, enek terase. Terase. Yo lagi roh bengi iki nek Apa? rai nek enek empere. Upama aku iso ngiyup ngono ya, Mas ya. Alah. Ngenggo meteng. Hah? Emang Ngiyup ngiyup tok ya, kok wis meteng. lho. Lah, Maksudnya anu ketutupan peteng ngono to. Walah. Ayo. Terus ke Mbak Eni. Tak perang kembang jana Yayi. Injih Kakek. Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodok utaing ludira sedumuk bau senyari. Sangkem dene tak. Ora tau. Nek rusuh-rusuh gak usah. Gak entuk rusuh Bocah lek kereta omongan melok iki. penataran P4 ya ngono kuwi lho. Mesti omongane celebang-celebung. Kaya ketoprak lho. Rawe-rawe rantas malang-malang putung sedumuk bathuk. Ngono lho. Wong edan. Kaya nek bathuke yo. Ora enak. kok. Panggang gremeng. Nah, Omongan bagianmu penyakit. gede. Teko ndi? Yo teko kene kok teko ndi. Ngebelo. Bebela. Bebelo. Arek ngebelo golek kanca ngebel sik. Oh iya iya. Bebelo Wiratmaya. Tintingane, Pak Pit. Ada. Nana. Tujune kok Cak Mondol iki kono ing laras. Pono saestu. Dijo krawitan ngoten Nggih. nabi. Ah pripun no Luar biasa. mantasane para niyaga sebutane mawon empu pengrawit to. Mas Mondol iki Pripun lho, pripun Lho, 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 empu pengrawit. lagi ngerti Niki kan termasuk aku. maha wiku. Dijawara Hambrengeng. mau iku kok malah dikeplaki. Apa-apa. ben encer maksudnya ya. Sing penting Dwijawara hambrengeng. Terus kene. Nano. Tan murung sriuning gundul. Gugur. Gundul. Gugur terus digunduli. Sirah kok kaya pentol bakso. Bunder. Ngawur. Kaya katen bat. Lho, kayak tembat kayak pentol bakso. Niki
senes pentol bakso, Mas. Lah napa? Niki ono tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an langsung mbok dilat. Areng dilat ndasmu lho sapa kok Mosok iso. ndas kuwi. Bulan sing di. Gonge Mbak Eni wae. Gonge. Nano. Mongko mustikaning Support dikancani sepenuhnya Mbak Lila. Pak Sigit, Nggih. Yayasan Putra Pandawa Yayasan Putra malam hari Pandawa. ini dan juga Sawo Jajar Farm, Farm. nggih. Monggo nek pengen golek sapi sing berkualitas, sapi sing hebat neng nggone Sawo Jajar Farm. Matur nuwun Cak Yudo kalau wingi sampun tumbas sapi kagem kurban saking Sawo Nggih. Jajar Farm. Kurban sapi mendet saking Sawo Jajar. Nggih, sing nyateti kula niku. Nggih. Enek jenenge Matur Cak nuwun, Pak Yudo. Sigit. Alhamdulillah. Ini lil, ngatek lil. Nil. Menika sembah nuwun kanca-kanca Cakraningrat Fans Club saking Bojonegoro. Ora, Pasir. Bu. Rawuh. Bojonegoro. Kanca-kanca Wah, WMC Wayang siap, Mania siap. Community juga Nggih, hadir. nggih. Sembah Piye nuwun. leh cah kabarem? Iya, apik-apik ae. Mang tinggalane lawange dilepi apa ora? Dilebih. ya. Cah atik mbari. Saking kula Mbah Jan saking Desa Pitu, nggih. Nyuwun serihuning podang kuning kapilut. Oh, nggih. Iya layange jebule yo akeh iki. Assalamualaikum, nggih Pak Dalang sak rombongan, nggih. Nyuwun podang kuning kelinci ucul, matur nuwun saking Bapak Suwarno. Wah ya. Warna nggih. Matur nuwun Mas Dio putrane Pak Babu penenggane ke sore. Gani ya. Mungkin mek rampung sampean paringi wayang. Yo jelas. Kersane milih piyambak mungkin. Lha niki wayang sinten, Mas? Wayange sapa? Oh, alah nggih. Mboten sias. Oh, dikane seneni Saipol. Mas Saiful yo ora kowe sing wayang dhewe. Panah-panah ya to. Tenang Mas Dio. Coba tembangipun nggih ta. Menika cobi seriuning podang kuning nggih request terbanyak digarap Coro Tayub. Oke. Tayub ditata karben guyon. Nggih, leres. Ayo. Sama tembung kalimat thayyibah artinya kebagusan. Weh. Lane wong nek nata tayub menika wong sing bagus atine, bagus pribadine. Mula nyeblake sampur Nggih. supaya sampurna uripe seblake barang sing ala terus ditarik barang sing becik. Astane mesti ngeten. Menika Menika napa? pertandane huruf alif lam lam ha Allah ingkang dipun sembah. Kan Tayub Ngawi nggih meh mirip kados Tayub Jonegoro. Nggih. Meh mirip. Buka bonang Mas. Yo Oke, coba oke. kaya ngapa Buka yo. benang mangga. Nemolur. Lah. Serihuning karya Ki Haji Sukron Suwondo. Wendange cilik terus jangete kawat. Ning terminal rame. Wangule padang tok. Sri
podang kuning Mbak Eni. Niku mau podang kuning nggih Mbak Eni. Nggih. Mbak Eni nek kon orek-orek lho. Ciri khasnya coba kene coba. Ora-ora oke. Ora-ora niku ngawi ya. Rembang digadah tapi ya. Orek-orek puniki kesenian asli ngawi. Miarsa kakung putri. Sayang
Wah, sekilas orek-orek matur nuwun Mbak Eni. Mbak Eni hebat. Nuwun Mbak Eni. Sarwa saged lho nyatane Mbak Eni iki ya. Mbak Eni. Elok luar biasa. Menika kala mau wah wonten anu nggih kala wingi para pejabat-pejabat beksa sesarengan orek-orek. Nggih. Flash mob tari orek-orek. Flash mob tari orek-orek. Nggih. Wah, hebat kok Ngawi. Sing enom ya kebagian, sing sepuh ya kebagian. Nggih, laras. Konseripun Mas Denny kalau mben nggih wonten mriki. Oh, mampun mriki. Dan malam hari ini yang luar biasa disiarkan YouTube 8 channel secara serentak. 8 channel secara serentak. Wah, Nggih. hebat. Git channel, Lawat Maja, Jimangkoro, Lisaning Ayu TV, Wayang Nesia, Juve Multimedia Record, Jack AV Multimedia, Kru Cakraningrat. Wow. Total penonton lewat YouTube 8 channel pinten Pak? Kinten-kinten. Dereng kula hitung nih. Wah, Dereng iya, buka YouTube. Udakara ya 34.000 lah. Nggih matur nuwun saking Surabaya nggih rawuh Mas Putut Wulandaru Nggih, kalih nggih, putrane. Mas Putut. Nggih, komplit kadang-kadang. Ora lali sembah nuwun Mas Rudi Paron kula mau nggih pun kepanggih. Oh nggih Mas Rudi saking Nggih, Ketua Semen. Pepadi, nggih. Wah, mantan Ketua Pepadi. Mantan Ketua Pepadi. Menika Nggih. adik kelas kula Nggih, rumiyin. nggih sak. Nggih. Leteng kula Mas Rudi menika. Oh, mengaten nggih. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Coba sing saka Blitar Mbak Yosi. Oh, Mbak Yosi Dian Pertiwi. Nggih, Wah, nggih. iki Nggih. centilnya Indonesia. Panas melaku Orang gowo payung sandale diserek lamaan ning Rendong Surabaya geger wong sineng Madiun Jakarta Dirubun tetap merdeka. dalu Mbak Yosi. Lajeng dalu bujange Mbak Limbo Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sehat to Mbak Yosi? Sehat alhamdulillah kalau sehat Mas Yuton jenengan pripun sehat? Kula nggih sehat. Nggih. Lagi sehat toh Mbak Yosi? Apa? Pentol korek tidak usah ikut ngomong, diam korek saja. sakmene doblese sak pira? Wah nggak iso. Kan Iki aku ngono lucu. Mbak Yosi Dian Pratiwi centilnya Cakraningrat cantiknya Indonesia yang semplohe, semplehot, asik-asik. Cerit. Lah iki lho. Mengucapkan apa Mbak Yosi datang Kabupaten Ngawi sing ambal warsa kaping 600. 600 Anjir selamat ulang tahun kepada Kabupaten Ngawi yang ke-600 68. Semoga semakin jaya, semakin sejahtera rakyatnya, Amin. pejabatnya amanah, Amin. rukun selalu. Amin. Nah, Ngawi ramah Bersatu Mbak. padu. Oh, nggih, Ya ini ramah ramah. moto Kabupaten Ngawi menika ramah. Ramah. Hebat tenan. Oke. Mulane Mas Mondol kan dadi ikon Kabupaten Ngawi mergo ramahipun. Mas, ya Piye Masa? lah ya modele kan guyu terus ngeten lho. Ngoten sama Lah guyu. ya nah. pancene ya sumah ketok Sumeh. Sopo sih? menandakan bahwa rakyat Ngawi itu ramah. Ramah ya Ikone model. Mas Mondol ketara lek dhek mesem terus. Nah, sumeh. Sing mesem lho sapa? Lah kuwi ketok untune wi. Ketok. Ora. Gawe padha arek ngelone aku mrongos nek ngono. Lah apa to ngono jenenge ramrongos? Iki ora mrongos, Mas. Lah apa? Iki raiku sing kemunduran. Buat ditatapne trek ngono ae kok iso. Ning nyatane ya Mas Mondol kuwi ya apapun yang juga membawa nama harum Kabupaten Ngawi. Membawa. Cak Yudo, Cak Mondol, teng pundi-pundi kemana anggar bintang tamu wayangan. Sinten to bintang tamune Cak Yudo saking Ngawi. Kali sinten Cak Mondol saking akhirat. Oh, ngono. Sok Pindah akhirat. alamat to wisan. Cak Yudo saking Ngawi. Ngawi. Cak Cak Mondol saking pundi, Mbak? Neraka jahanam kita ya. Neraka jahanam. Wong mati ya wong. Sampeyan yo nyepelekne Mas Mondol. Mas Mondol iku keturunan lho. Kan asli Pakistan to niku. Pakistan Berarti nggih. plesteran. Bapak iblis, mboke setan. Lah mulane anak-anak kaya grandong iki. Iya. Larase pelok Pak Witoyo. Nah, Mbak Yosi mau geding karo Cak Mondol ning ana tetembungan geding bakal nyanding. Nyanding. Oh. Gedeng iki nyanding. Kangenku tanpa upama. Alah Mas Masya Mondol. Allah. Gandrung karo Cak Mondol. Neno. Padahal. Duh, ya Allah sing digandrung kaya ngene iki terus. Kowe modelmu jual mahal.
Allah Akbar. Kok iso ngene ya? Koweri lho. Kok Rong roh marahi fungsine. Kira ngelus-ngelus kira gundul. Lho. Kowe kira ngerti fungsine ndas gundul iki to? Ya apa? Fungsi ndas gundul iki to? Nek ngisor ora ngatasi, nganggo sing dhuwur. Dikapakne. Dipikir. Diusep-usep nih. Dipikir kok diusep-usep. Usep-usepnya terus dipikir. Ayo coba. Kang Nana. Kangen kutan apa Jangan sentuh diriku. Mas Mondol kekasih hatiku. Wah. Masa ya sampean ora krasa to lek tak kangeni ngono sakjane piye to? Krasa mung magnit ngono tok. Kok gak sithik tak manit ki lho. Aku sudah punya nih. Oh ngono. Dadi sampean Aku pilih tidak perlu nih. dirimu. Oh. Emangnya kaya gue ngono cowok kuwi. apaan? Gayaan. Emangnya gue cowok gampangan apa? Masa ta? Blas gak sithik-sithik blas gak nek karo aku? No. Aku wis cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia lho. No. Nek nih. Nek Nino. Saiki tak kaisi kowe. Gak isi lho. Isi masa yo. Terus kene ya, terus kene. Mbong sliramu. Jangan sentuh diriku. Aku pengen menyentuhmu. Najis golatu. Alah. Kok era. Kan kono. Wong iku cah terange nang kleyang kok malah Ku arep nek. ku arep nabrak Pak Asmara Santo. Pak Asmara Santo wilujeng. Wah, Jengkale Pak Asmara Santo. penikmat wayang kok Ega. Kang dadi telenging ati. Mbok genten aku sing dirungrung. Ndang. Menunjukkan bahwa sampean kan ya iso nembang to. Suarane kan bagus. Ketoke nek mondol karo sampean ora gelem Mbak Yosi. Geleme karo Mbak Ida. Ini Mbak Ida. Oh, Wes, Mbak Yosi karo Cak Yudo. Reunian zaman wayang wong jelas. Masa? Padha-padha penarine, Mbak sitae Ida penari menika. wayang wong, sitae penari ular. Loh. Ular ngemplok ndasmu. Ora nesu. Aku nek karo Mbak Ila Dada ki lho malah gelem. Ida lala, ila dada. Kanjeng Paran Mondo Iso-iso panas ning ngono ya. dangu mboten pinanggih pakineo tindak madukara mboten kondur-kondur Kanjeng Paran. Ya Sembodro Katarak nek iki. Ayo Sembodro. Gini ngopo aku suwe ra mulih ning Madukira. Maju kira, matanem. Menapa paduka sampun boten tresna dumateng Sembodro kamangka Jaya Sembodro. Aku njaluk pangapura. Yeto kagem paduka Kadang Mas kok panjenengan tega dumateng banget tenan. Kok nangis Sembodro ne napa iki? Kowe ki nyapa kok iso Selaran Sembodro nangis lho. Oh ketut kowe. Ketut. Aku nangis lho. Ya digandreng Mbak Ida nembang. Ya dah, kutuke ki mau. goblok Wes oleh wayang wong. Sing romantis. Wes lawas. Ndal kowe endi? Wes lawas anggonku nunggu. Iso ae. Apa-apa apal jebule mondol. Yo ngapalne Mas. Mbak Yosi, nek dadi garwane Mas Yudo, terus menikah bulan madu di mana Mbak Yosi? Lho genah ning luar Pulau negeri ya. Dewata Oh, atau ya, paling ning tidak Pulau Dewata. Singapura. Singapura. Kowe ning Dindol nek bulan madu karo Mbak Ida. jangan kalah sama mereka Kakang Mas Awake dhewe nek bulan madu ning batok kono ae ya.
Neng ndi Mas? Neng Dung Bathok. Dong Kok cedek men. Oh, Dung Bathok wis ditutup. Neng Dawung neng Jik. Kuwi iki bangsane apa? kuwi? Bangsane apa kuwi? Lho, nggon begengge. Ih, ngawur tak wabuk sane kok. Cengengesan Kok iki. ngono? Oh, Cak Yudo, Manu Dawi Cak Yudo. Kita- Sekarang Ngawi sudah bebas. Ngawi prostitusi. bebas dari prostitusi, tidak ada lokalisasi. Tidak ada. Kok Sudah tidak ada? bersih dari penyakit masyarakat. Betul, karena sekarang zamannya online. Waduh ae. Arek buka HP moro dhewe. Terus kan Mbak Ida, Mbak Ida, Mbak Ida. Baiklah, baiklah. Mang tansah leledo Modele lho, kaya aku lho Mbak Yosi aku dingenekne lho santai ae lho. Lho, ora Ngono apa-apa. lho. Aku iki ngelingono. ojo isin dong, Sik isinan. malu. Lah jenenge bojo yo ngene iki to Biasa, ya bebas. Liko Dadak isin barang lho. tinaka. Alah, alah. Pungka. Ora enek. Ora dingenene to. Ora. Ora ngene weh. Ngenekno pisan kas to. Lah, ya sing mesra kaya Mbak Yosi kae. Siramu nate ngendika lo sayangku Kados idolaku. pundi sayangku. Lho Mas nek nyawang ki bercahaya ngono lho matanya kuwi sing berbinar-binar. Matamu ki lho sing kek ana Matamu dhewe. maksudnya ki pandangan matamu. Pandangan ki lho. matamu ki lho tertuju kepada si wanita. Lah kan ngene iki kan ketok. Ini lho mesra. Mesra Dok, sayu-sayu piye ngono lho kan. Ndang to mripatmu ndang coba. Sing tengen melirik nengen dol. Sing tengen melirik nengen. Sing kiwa? Sing kiwa melirik kiwa. Nah, lho. Icek. Aku. Rasane raiku kaya arep sigar. Girit-giritan moto. Tresno lahir. Ya. Terus bangga Mbak ya sih? Tresno lahir terus sing Alah, alah. Eko, alah, alah, alah. Raisa, mati Raisa kaya gekku Raisa. Dingkok-ngkok ngono kuwi. Aku dikon ngono ndang. Tresno lahir terus sing Kok dadi balapan? Kok malah dadi montor? Malah balapan iki lho. Piye to? Tresno lahir terus sing. Nah, Mbak Yusi bangga. Lagune Denok request terbanyak ugi Ya. menika disimak Ya. saking Jakarta Pak Mayor Jenderal Pak. Bambang Sutrisno Pak nyimak. Bambang Sirena. Nggih. Sembah nuwun, sembah nuwun. Wah, iki Siap, Pak siap, siap. Purwadi sang Ngayogyakarta nggih nyimak, CFC Wow, Yogyakarta nggih nyimak, sembah nuwun, sembah nuwun. Heeh. Nggih, sembah nuwun Mas Iwan bose Putra Pandhawa Oh, nggih, wonten wingking menggani Mas Nggih, Iwan. nggih. Wah, sone buange apik era karuan. Hebat. Pak Toling barang nggih. Mas Toling sembah Nggih. Mas ngarsa komplit. Nah, Reunian coba karo- lagune Denok. Nadyan to tanpa musik, tanpa keyboard Cak Yudo, ini menunjukkan keampuhan gamelan karya-karya mbah-mbah kita dulu. Nggih. Bat tanpa musik ternyatane menguasai. Pancen yo cakran ning rati tolak ukur. Coba Denok ya Mbak Yosi dan Mbak Ida Lala. Yo. Mungkin bisa antek ewone
Mbak Putri, Mbak Lila, Mbak Melani. Joget semua. Sayangku, sing ayu dewe. Mas Mondol sakit lenggah. Manut Lila, ayo. Jangan duduk dulu masih di sini. Jangan duduk dulu. Siapa yang tambah Mbak ini karo Mbak Ima. Ini. Nih. Ma. Nih karo Ima. Ayo lo nih. Iki Mas dangdutan saya ganti jaranan bener to. Wah, oke. Ono tayub campur sari dangdut jaranan. Mbak Yosi instruktur. Instrukturnya Mbak Eni mawon. Anu lagi, Mbak Yosi mboten sah. Mbak Yosi ben nembang. Kersane anu Nih, ayo nih. Ayo nih. Sing ning omah kulino instruktur senam. Mbak Eni nek dadi instruktur senam kuwi nganggo pakaian apa katoke tayet rupane ijo, kaose ketat rupane ya ijo. Wah wis kaya kodhok bangkong kae. Iya, heeh. Ninggal katresnan. Wah, request saking kanca-kanca CFC kalian BMC. Nggih, matur nuwun Cakraningrat Fans Club kalian Wayang Mania Community lan komunitas-komunitas penggemar wayang sanese saged nyawiji kumpul dadi siji mapan wonten alun-alun Ngawi. Wah, luar biasa. Ninggal katresnan jarane trompete yo, trompete disebul, ayo dicepakke mike. Apik tenan kita ki apik gawangan wayangan iki terus gabunge karo gamelan Cakraningrat kita iku kaya cocok. Senen asta ngalir mawon. Peniti kula sing ngangkat tangan nek pasang niki. Niki nggih bacutan ampun para rawuh niki. Iya. Ayo nih. Ninggal katresnan, cok. Coba kaya ngapa? Yo. Budaya. Loh.
nangis sajroning atiku sawise sliramu ninggalku apa
Matur nuwun. Kok perkara tetembangan sambungin goro-goro nggih Cak Siap Yuda. nggih Pak Sigit.